Enak bojoku nyapa lho, bojoku ora nyapa-nyapa. Nyilih ya Mas. Sampeyan tak piye nek sampean? Ora nek bojoku ya ndredeg ngono kok. Yen aku kangen karo sliramu. Ada rene, madhep rono. Tak sawang-sawang fotomu ning kamarku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Tenan iki, Mbak. Separo ae ben ra ndredeg. Terminal Madiun Ngawi gandolanku ora bakalan aku ngelaleni. Yen aku pacar anake papikiran bakal pecah ono ing pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleni. Jangan semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Mbok yo aja sok nganti sing ngono kuwi to Mas. Ora. Tenang lho ya. Iya. Kangen karo sliramu. Sawang-sawang fotomu ning kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elok fotomu ning dompetku. Ojo kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku.
ketemu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tanpa pizza bendino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Orang ngeblek piye? Oh ayahe kon dhuwur separ.